miat langening kalang yana gilar pandan muncar lenglenging driya mangung kung kanduan rimang lurlena tanpa kanin tulus mengko sang Yahudama ilahing awik namastu namasidam mastu silah meringbang jagat karana siram tondo kawisiksaning bisana
Sono sinawung langit milopo estu majelis tantu lampeng Buddha jinantur tutur katulo tetelo tulat mring palabing prasedya winur sita ngupaya barang meskara ya tunging jaman purwa winusuda trengkang dinama dama winardi tameng lelata mangke tekep wasananing gupita renengging klambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang murwengkata Yesir Data Pitana nenggih kutapa ing kaeka adi dasa purwa eka lang sawiji hadi linuwih dasa 10 purwa tembung wiwitan nadyan ngupaya prada sewu tanantuk sadasa 100 datang ngaturaken kalih kutapa kang kinarya pambukaning kinarita nenggih adeging praja Ndwarawati iya kraton Dwaraka marmane praja Ndwarawati kinarya bebuka murcita ing kawi tumrap tata rengganing praja wis kaloka kalamunta pandang punjung pasira kila jinawi gemah Haripah Karta tata tuwin raharja panjang dawa potapane punjung luhur wibawane adoh kuncarane jero tancepe padang ngobore pasir samudra wedi wukir candraning arga kawistara pasangkrakiting kraton mengkeraken benawi ngiringaken wono saha pategalan ngananaken pasabenan kawis tingal mangku Bandaran Ageng senadyan kathah titah ing Jawata ing kasungan ngakasa kapit samudra kepadangan Sangyang Surya pranyata kathah kang sami anggana raras nanging dhateng wonten kang sami marang rupakaning praja Ndwarawati karana sampun kacarita ngajeng kawistara loh jinawi loh tulus kang sarati nandur dadi jinawi urah kang sarati numbas mapan bumi Ndwarawati sithik ketumpangan warih menapa ing dentan cepaken kawistara tuwuh ijo royo-royo mahanan murah sandang kelawan duga karana sangka labet sangyaning para kadang tani wekel nggarap kisma mundi para satya pambating praja babagan tetanen pramila datan mukal kanumunta praja ing Ndwarawati murah sandang kelawan duga gemah saha Haripah gemah nitik lakuning para bidagah lumintir datan wonten kendhat nyayah lakuning tirta saka puncak ing harga Haripah nyandra para kawula kang samya pathak bali wismu wonten saklebeting kita negari Ndwarawati yen katundhuh bebasan abentuk tepung taritis tumpang talang sambung blandar ketingal trep jejel uyel-uyelan Karta Mangkuwerda ayem tentrem nikmatku banget sukalila legawan uting pranata kang samya saiyek saeka kapti ngangkat tata katenepaning praja Ndwarawati tata racak sembodheg sang kawula cukup ing boga wastra kasarasan kamulyan kabahagian caturwarga setya bekti mring paugreng negara awit gemblenging bawa rasa embal wacana sabdatama kampus linandhesan adat budaya sarta kapitayan kinambaran buding luhur budaya misuwur warisaning para leluhur Raharja den tebehaken paramuka cinaketaken katentreman karana sangka labuhnya para tamtama dalah para prawira kang sami manggul sanjata tulus ing prastu mantep ing dharma ngantepi supaya prajurit Sapta Marga pasrah jiwa
Udaraga pranyotamung bebila negara tim lestari wibawa bumi pusaka kita. Senadyan para nayakaning praja datan wenteng ing lewa karana wis nindakaken warah ingkang utama ing ngarsa Suntalada madya mangun karsa tutwiri handayani. Yekti dateng maken para kawulung caket senadyan Purnalindra manca datan kinaru ginebaging Pancakara yekti hamung kayu yun-yun marang daya pepayaning kautaman. Wis kaloka Praja Ndrawati sumber kautaman panglebur angkara murka. Gawat kaliwat dalah wingit kepati. Kinarya titikan lakuning barat mangemper lakune mega piniyak kapraban sangka daya pangaribawaning pusaka negari Ndrawati. Pinwis semanten pakaning praja ninggih genti kang winursita kotapa dasa namaning Nalindra. Dasa wilangan 10 nomaran kalamunta Nalindra jejuluk Narendra Ndrawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Prabu Alimurti Sasra Supena Sang Padmanaba Iraden Narayana Kiwengkaton. Hari sajuga tiyang ageng tinangkil wonten Dampar Denta pinalipit ing Kencana. Pinathekna werna ngagem wisas jebat kasturi Hermawarga Ndawida. Gandanya ngambar kungas dumugi wonten pangurakan Jawi. Mengkeraken para abdi mban jati sam ngampil upacara Nalindra. Bekor Kencana kecoan Kencana banyak jalang sawunggali harda walikolar manyura. Kinarita pengagungan anaken ingkang putra satriya parang Garuda kasih Raden Samba. Tanampi utusan saking negari ing Amarta iku warnanira ragiring Pandhawa Raden Sedewa. Ya Bambang Pamungkas piswanira ketingal beber kunca sinambet ingkang rayi satria garba ruji Dyan Setyaki ya Bambang Bima Gunting ya Raden Singulang Jaya minangka dadi beteng sapukawating Praja Ndrawati. Mengkeraken Indya Mantri mungko pangarsa Rekinopati Udawa senadyan ala tanpa warna yekti bangkit pangeturing praja. Rekinopati Udawa mengkeraken manggalaning negari Mantri Bupati Nayaka Demang Panewu Lurah Bekelapa Abdi Jajar Abdi Magangan Sumrambah Purwadya Bala Kawistara Blabar Pindha Samudra Kamuding Padaratan sirep datan wonten kasami embal wadana roning mandira datan obah maruta datan lumampah yekti amung kapiyarsa suraning gemblak gending kemasan nambut karya enten pantaring dalu. Kocapa reking paseban njaba karana priksa song-song gilap mijil saka kedaton. Para wadya nyat saka pisawanan. Ayo kanca ngangsek jajar maju kelorot biur sak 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 sak. Panogon lakuning lekas kita linu dengeng kidung
Samirono kang ngawur kulawan ris Sritinon ing pasekan busana maneka puspiteng udyana miyang panjra sarwa ukma renggeng manik Narwata Ubro prabanyo sumirat
kejoliweran lir kilat sisiring wimbo kekondo amre mingin kadiyuping maruto mando separan mangambar konggas yata risedeng ingkang siniwa Moh Sri Bathara Kresna parasti steng dampar kencana tinon asri rengganing busana kinuntrang kontrang Mas Retno lir Dewa Semiwa kayangan tinju moyo Bapak nalari wingkang munggih ngarsa alun medharing sabda Sri Narapati Iwang sukma kang linuwih gong bawana langgeng sinunggi datan nawrat mengkuto Kakang Patih Udawa awiya dadi rugitaning pamikir sira ingsun piji maju ana ngarsaning ingsun Kakang Kepatihan ayo nun dahat kula tampi dupi nampi sabdanipun diwaji rementah abdi dalem kepatihan sadèrèngipun nampi pangendika wonten jawi gadhahi manah ingkang kumarasan kepareng kula ngibarataken pindha nyendal kampus saking sampiran bedhal cengkang datan katalupen nanging dupi nampi pangendika dalmayem tata tetem kula gambaraken Sinram Tirta Waiswindu telenge manah ketingal boten wonten raos ingkang kumarangsang mekaten kepareng aturaken sumung pangabekti kunjuk anda padha mawan tuantu ayo do niki
Ingsun tampa Kakang Patih siratur pangabekti tetela njunjung wibawane Narendra Gung Binathara. Kejaba kang saka iku marmane jeneng Sirwada ingsun cerakake cerak ndak ora ketake. Wasing rembug ingsun nedya mundhut katrangan kadiparan pawartaning kabeh para kadang sentana sumrambah para narapraja medhuning kawula ing negara Ndarawati. Apa ana ingkang nirwakake dawuh bebasan bladak mirang sifat mirang kampu jinggo mbudan datang ratu? Apa kabeh padha kawistara saiyeg saeka kapti kaya warsa-warsa kang wis kepungkur? Kepareng munjo atur ngabiyantara dalem engedipun ngabdi kepatihan sangganing para kadang yang kawula mboten wonten ing weya dhateng sesanggeman. Ketingal saiyeg saeka kapti ngangkat tata katentramipun negari dalem mekaten Kanjeng Diwaji. Oh no niki. Iya syukur bejo sewu Kakang Patih yen pancen tetela mengkono mratinani Kakang Udawa bangkit anggon sira ngayomi para kadang yang kawula. Iya pakaryan mengkono iku mau katindakno sak lawas-lawase. Kakang Patih maragake prayogakna pisuwan jeneng sira. Ngestakaken dawuh pangandika dalem ing sinuwun kados sampun boten kirang prayogi. Ayo no. Atmajaning sun kula samba nuwun wonten pendika ing dawuh Kanjeng Diwaji ndangu putra dalem ingsun resmadakake kaya iki piswane paman sira Dimas Sedewa ana Stinggil Binatrata negara Ndarawati. Diwaji yen pancen tetelo ngaten sampun ngantos kedangun lajeng monggo klaturi ndangu dhateng piswanipun pepundhen kula paman Sedewa. Atmadaning sun sombo mengkono. Kadangipun Kakang Dimas Dewa sakwise sira ngaduk ana pisawanan padha kanthi raharja yayi. Jejimat kula wonten Wertapada Kaka Prabu nampi pangestu dalem pisawanipun ingkang rayi kados mboten kirang setunggal menapa winantu karajan Sambikala. Keparing ngaturaken sumengkem pangabekti kunjuk andhapada mawantu-wantu. No inggih. Iya Dimas. Ingsun tampa gawe bombonging penggalih atur pangabekti marang pun Kakang. Ora liwat lumunturing pudastuti tampanana Dimas Sedewa. Dahat kula tampitan kalih kapundhih mestaka tumanduk njaja minangka jejimat. Sih peparing dalem Kaka Prabu Remtah ingkang rayi. Dimas Sedewa mengkono. Samba wonten pangendika ing dawuh Rama Sumawana Dimas Tyaki. Wonten pangendika ing dawuh Kaka Prabu Ndangu ingkang rayi. Aja nganti padha katalupen maragake padha atur pambagya tumrap marang pisawane Dimas Sedewa. Nuwun ngestakaken dawuh dalem Kanjeng Diwaji. Kepareng munggil pangendika dalem. Iya Samba ora dadi apa. Pepundhen kula paman Sedewa sawetawis sowan wonten Praja Ndarawati. Ingkang putra kepareng ngaturaken sumungkem pangabdi kunjuk andhapada mawantu-wantu paman. Iya tak trima Samba bekti marang wong adowa. Amung lumunturing pudastuti tampanana Samba. Sanget kula pundi minangka jimat sepaparingipun paman Sedewa ingkang mentah ingkang putra. Putraning ingsun nggih bocah bagus Samba mengkono. Semanten ugi ingkang rayi kepareng aturaken sugeng pangabekti kunjuk Kang Mas Dewa. Iya Dimas Tyaki tak trima. Sira bekti marang pun Kakang. Lumunturing pudastuti tampanana Dimas Setyaki. Kapundi mestaka tumanduk jaja minangka jejimat sekadaremanipun Kang Mas Dewa ingkang mentah ingkang rayi. Kadangipun Kakang Dimas Tyaki mengkono. Nyuwun pangapunten dalem sewu Raden Sedewa. Sampun sawetawis ngabiyantara dalem kepareng ingkang ngabdi kepatihan ngaturaken pambagya panagrami Raden. Iya banget penampakku Kakang Udawa mbagekke pisamanku kaya ora manggih siji apa. Syukur bejo sewu. Kejawi saking menika kepareng ngabdi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Raden. Iya tak tampa kendel padha-padha Kakang Patih Udawa. Kejaba kang saka iku Kyai Sedewa.
Bawene para kadang sentana wis padha atur pambagya. Perlu ingsun sedya mundhut atur jeneng para aja nganti darbi rasa tidha-tidha semengko jroning penggalipun pun Kakang dupi mulat marang piswane Dimas Dewa. Mara gagi matur kanthi terwaca aja nganti darbi rasa tidha-tidha Yayi. Oh, nggih ngestaken dawuh. Kepareng munjatur rasa dalem Koko Prabu ing mbok bilih tumpang suh aturipun ngirayi mugi Koko Prabu ing samangke nunturaken agung samudra pamengku. Iya Dimas Sedewa ora dadi apa. Koko Prabu lugunipun wismanipun raing sepisan. Semedya tuwe kaluran dalem Koko Prabu Ndhuwarawati ndungkap angka kalih. Katentok ing lampah kula piyambak menika babar pisan boten. Nanging dapur kautus dening pepundhen kula Koko Prabu Puntadewa dikakaken munjuk atur ngabiyantara dalem Koko Prabu Ndhuwarawati. Supaya maturing kepiye Dimas Maragagi matur kanthi wijang. Ing ngajeng Koko Prabu Puntadewa nampi sasmitaning jawata benjing saged manggi katenteman ugi Prang Bharatayuda saged unggul mengsaklayan para kadang Kurawa kedah para kadang Pandhawa saged ambangun bale Pura Kencana mekaten Koko Prabu. Leng-leng ramyang ingkang driya liriweng candra katawengan sumu ing tias lir katuridan limut kapiyataning rucit remen mindriya manawung kekuwenging wang wisesa tenono kang kujiwa raras Iwang Sukma kang linuwih ung bawana langgeng Dimas Sedewa kula nuwun wonten pangandika ing dawuh Koko Prabu sak pandurat ingsun mboya bisa medhar pangandikan karana midhanget yen to kadang Pandhawa sameneika bakal mbangun bale Pura Kencana. Nun nggih mila mekaten Koko Prabu kados pundi caranipun saged lestantun anggenipun bangun bale kasebat ngajeng Dimas sumurupa sejatine bale Pura Kencana iku nalika semana iku bale sigala-gala ing minangka kanggo nyiksa kadang-kadang Pandhawa ana jroning alas Tegal Kurusetra. Ewadene ana bebasan Suradira jayaning lebur dening Pangastuti wong sing temen suci lair batine bakal tinemu. Kabukten ing pengangkah para Kurawa nedya nyirnake adi-adiku Pandhawa ing dumunung nang bale sigala-gala. Saengga diobong wusana bisa ana jawata kang suka pitulungan. Saengga adiku Pandhawa 5 cacahe apa meneh Ibu Kunti Nalibrata sumawana Kakang Semar saputrane.
bisa lolos saka bali segala-gala. Nah, ingkang mangka wektu dina iki mung katone alas genggeng Buya Kawistara araning bali merga wis kaobong dadi awu. Mula lamun to samengko sedya dibangun iku klakon Yayi, nanging kudu nganggo srana ingkang bangun manungsa 10 cacahe. Siji Ibu Kunti Nalibrata, kang 5 adi-adiku Pandhawa, ingkang 4 Kakang Semar Badranaya saputrane. Keparingi dewa kang akarya loka iku kang Anjalari Lestari pambangune Bale Pura Kencana. Mengkono Yayi. Aduh. Jejimat kula wonten Mercapada Kaka Prabu ngaturaken ketiwasan. Lho, mengko dhisik. Bareng ingsun ngendikake kaya mengkono, siadi mratelake yen to ketiwasan. Iki apa ingkang amurwani legeking pamikir siadi? Ndadosna kawuningan Kaka Prabu. Wedal dinten menika Kakang Semar Badranaya murta saking dusun Karang Kabulutan. Kados dene pinanjut keparingipun jawata ing hakarya loka. Ing menika kula sumanggaaken wersa dalem Kaka Prabu Ndhurawati. Iwang sukma kang linuwih Bung Bona langgeng. Oh dadi kelenggan iki Kakang Semar Badranaya murca saka Ngembanan. Iye, mila mekaten. Aduh, Yayi. Monggo sak temene Kakang Semar iku dewa ingkang ijawantah ingkang wenang ngayomi kabeh para kawula ing sak nuswantara tanah Jawa. Sabab sapa ingkang kadereke dening Kaki Semar, apa kang kajangka bisa katekan, apa kang kasedya kasembadan. Mengkono Yayi. Mula kang saka iku sira matur rasanipun pun Kakang apa ora jeneng kleru, sabab nadyan ingsun dadi tuwa-tuwangganing Pandhawa nanging ingsun wis ndapuk sesepuh Dimas Dewa minangka dadi wakilipun pun Kakang. Apa darunane siadi ora enggal mratekake ana ngersa dalem Prabu Puntadewa tumrap murcane Siwa Semar. Duh Kaka Prabu, kula nyuwun pangapunten dalem sewu. Kaka Prabu Ndhurawati menangka dados pokok sesepuhing Pandhawa ingkang rayi dados badal wakil sesepuh Pandhawa. Iya mengkono Nyai. Langkung rumiyin ingkang rayi badhe nyuwun priksa pokok kalian wakil menika lugunipun awrat pundi Kaka Prabu? Yen pokok kalian wakil iku mestine abot pokok katimbang wakile. Nah, rak ngaten. Pramila ingkang arayi dereng saged munjuk atursa dalem Kaka Prabu Puntadewa karana dereng ngemban dawuh saking pokok sesepuhing Pandhawa. Pun sebataken ingkang rayi menika kelabek wani kurang geduga. Mekaten Kaka Prabu. Mila bab menika kawula sumanggaaken kados pundi seranipun Kaki Semar saged timbul wonten tanah Jawi malih. Oh iya Yayi. Setyaki wonten paring dawuh dina iki ayo padha bebarengan maneka keparing Bathara kang akarya loka mung jawata suka pepadang marang papetenging praja Ndhurawati. Nggih ngestakaken dawuh dalem Kaka Prabu. Yayi, wonten pangendika Kaka Prabu, ayo padha bareng maneka jawata muga-muga bisa ana pepadang nuduhake marang murcane Kaki Semar. Wun inggih ngestakaken dawuh dalem Kaka Prabu Bathara Kresna. Sidhem jroning pasewakan nyata tanana kang samya nyabawa kaprabawan Srinalendra Tama mengung-mengun kaunengan leru sing duka cipta perbudi mandana
Raras rumesping driya Sebedharaing kono ta wae widagdo pangandikane Rana Tandrawati Prabu Sri Bathara Kresna nampi aturnya ingkang rayi Raden Setiya pamungkasing Pandhawa ngaturaken bilih kaki Semar Mendra Sangka ing dusun Klampis Ireng saha para kadang-kadang Pandhawa sedya ngayati mbangun Balipura Kencana satemah wong agung Ndarawati nggawa Tripandhradaton una ngandika Triwirang telu pandhawan kedipan tigang kedipan datan kasap netra kesaruge geling njaba biyang rasa tangkeping puri mangkono ing munggas tinggi pinaturata ora kaya tundaka saka pertapan Sokalima Sang Pandhita Drona keting repepeh-repepeh beda sata manggi krama pasibanira Ya lumeng seredutane Sang Narapati katekaping para wanda tumanduk sakyun marsa
kuciwa raras rumeseping driya Atmat jaring sun kulup sombo nuwun wonten pendika ngadhawuh Rama miji putra dalem durung nganti paripurna anggoning sun imbal pangandikan tumrap marang paman sira Dimas Dewa ana dadakan layone tembung nusuli rawuh paman Pendhita Durna ana setinggil negara Ndarawati kula yen mekaten sampun ngantos keronden damel Rama lajeng monggo kula aturi ngacarani rawuhipun Eyang Kumbayana. Iya ya mengkono kula Wisnubrata. Nyuwun pangapunten dalem sewu Paman Durna sampun sawetawis rawuh ingkang putra kepareng aturaken pambagya panakrami Paman Ujun. Kondak bleguduk mangar-mangar. Silikar dinagamana keplungan loko swaluke mbak. Lole hawala kecun. Anget kula kados menika astunggah menapa anak Prabu Ndarawati kula sawana setinggil. Iyi syukur bejo sewu paman kepareng ingkang putra ngaturaken sugeng pangabekti kunjuk. Kula tampi kanthi bingah raos sing manah kula nggih. Kasena saged njunjung wibawanipun ing Bapa Sukalima. Puja bratanipun ingkang Bapa Kewala tumunten kladur nampi nggih anak Prabu Ndarawati kula nggih. Kinancang pucak ing penyu lumekting wardaya minangka jimat sih peparingipun Paman Durna ing sampur mentah ingkang putra nun inggih mila mekaten ger kepareng dipun prayoga lenggah langkung rumiyin nun ngestaken dawuh lanakna inggih kados sampun boten kirang prayogi anak Prabu Eyang Pendhita Durna sawetawis rawuh kepareng ingkang wayah samba ngaturaken sembah kunjuk Eyang Iya tak terima kowe putuku bocah bagus samba. Bekti karo mbahmu, pengestuku bae tampanana banyu mili gligi. Kula pundi minangka jimat sing peparingipun Eyang Durna ingkang mentah ingkang wayah. Mengkono samba. Semanten ugi Penembahan Durna sawetawis rawuh ngandika kepareng kula ngaturaken pambagya panakrami Penembahan. Ya tak terima Udawa bekti karo wong tuwa. Ngajeni karo aku pamuji murana siji apa mau pengestuku tampan ana Udawa. Sanget kula pundi minangka jimat sing peparingipun Sang Resi Kumbayana. Nah, rak ngono. Ming siji tak enteni ora mbagekke aku. Ora cukup bagi. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki dumadung dawuh Koko Prabu wiwit mau tak enteni ora enggal mbagekke marang Paman Durna apa darunane sampun kersanipun mangke babar pisan kemawon. Bagi tandon mekaten kejawi saking menika Paman Durna dupi lenggah kanthi prayogi wonten bebasan Asunapas Asatriwi semengko telenge manah ingkang putra dupi nampi rawuhipun Paman Kumbayana lajeng monggo kula aturi mratelakaken paring dawuh dhateng ingkang putra menapa darunanipun rawuh wonten negari Ndarawati Paman. Kang tak bleguduk manyar-manyar lole suwalu kembal hawala nakicun menika mekaten anak Prabu ingkang jatosipun sepisan namung badhe tuwe kaluhuranipun anak Prabu Bathara Kresna sakadang Sentana ndungkap angka kalih katenta lampak kula piyambak babar pisan boten nggih namung ngaturaken ketiwasan bila dalem menika negari Ngastina nampi gegeblok Mayangkara dipun sandang dening para kawula tasih wonten bebasan enjang sakit sonten dumugi tiwas sonten sakit enjang bablas nyawanipun anak Prabu Duryudana nampi sasmitaning Jawata
negari Ngastina saged mangke katentreman kedah mawi srana dipun tumbali pusaka Ndwarawati inggih menika Sekar Wijaya Kusuma. Mila nggih. Kula aturi suka kulasan dhateng ingkang Bapa Dasar kula mesakaken kurbanipun para kawula dasih negari Ngastina anak Prabu. Oh inggih. Lega kraos sing manah ingkang putra paman dupi midhanget sabdanipun paman Durna yen to wedal menika Ngastina wonten gegebluk Mayangkara. Nah rak ngaten mesakaken kurbanipun para kawula dasih risaking negari Ngastina para kadang kula Pandhawa ugi nderek kaecalan. Nah rak ngaten nggih. Mila sampun ngantos kagungan raos iman pusaka Ndwarawati Sekarja semua badhe kula suwun ngampil minangka kangge srana tentreming praja. Inggih. Nanging dadosna kawuningan Paman Durna wedal menika kula sampun mboten nyepeng pusaka Sekarjaya Kusuma. Ya wonten pundi? Menapa ical menapa dipun panjat dening dewa? Wedal menika Sekar Wijaya Kusuma sampun kula lintiraken Dimas Setyaki. Setyaki? Inggih mila mekaten. Mpun pinten dinten menika? Sampun sawetawis dangu paman. Lho, kok ora ana pengumuman. Pancen boten kula biwarakaken paman. Ah, upami kula menika mangke badhe rembagan kalian Kang Rahipun Setyaki menapa kepareng? Kula kinten saged. Dimas Setyaki wonten dawuh Koko Prabu. Wektu dina iki mangsa borong. Rene pusaka kembang Jagsma wis ana astane Sadi. Sedya kapundhut ngampil dening Paman Durna purba wasisa ingsun pasrahke jeneng sira. Ngestakaken dawuh keparinging rayi badhe nanggapi Pandhita Durna. Iya ya Dimas ingkang ati-ati. Dada muntak lirik netap. Jejebang mawinga winga. Mukan nira mangar-mangar yaya kembang ora wari sinapet merang sagedeng dadi geni mubaling rasa nyuwun pangapunten Paman Durna sawetawis rawuh kepareng kula ngaturaken pambagya panagrami manggi kaluran Paman Kumbayana. Oh, gandhaplek gudhug mangan-mangan lole Allah. Nakicun. Mandi lek ku ngecake guna piyanti guna pengasihan. Adat saben Setyaki karo aku mesti menteleng golek dadakan ning perkara apa turunane dina iki kok karo aku malah lomah lameh sumeh nyembah ngetoke menawa pengasih aku mandi temenan. Setyaki kula paman tak trima kowe mbagekke tekaku ya nggih bocah bagus pengestuku bae tampan ana banyu mili gligi. Kula pundi minangka jimat sikadarmanipun Paman Durna. Nah, rak ngono. Bayang ngono kuwi sakjeke urip karo aku bekti. Mongko sejatine pancen aku ki ngarep-arep kowe dadi anakku murid ngono Setyaki. Kakangmu Werkudara kuwi dadi muridku. Duwe banyu suci Prewitasari kuwi aku sing lantarke. Kakangmu Janaka duwe ali-ali ampal dadi lanange jagat kuwi aku sing dalanke aku sing maringi ora mung ali-ali ampal nek kowe gelem beguru karo aku tak ngengehi ali-ali ku awong aja semlang. Matur nuwun sanget
Kejaba kang saka iku rene wis cetha. Iki mau aku ya midhanget sabdane Angger Prabu Ndrawati yen pusaka kembang Jalsuma ana tanganmu. Dina iki bakal tak sun ngampil kinarasrana tentreming negara Ngastina aja nganti akeh korbaning kawula. Kowe njaluk tukon apa tak turuti? Njaluk bondo pira bakal sedyani. Nyuwun pangapunten. Watak Setyaki mboten betaken bondo donya. Wasipun Paman Durna saged ngasta pusaka Sekar Jaya Kesuma menawi saged batang cangkriman kula. Lho le Allah swalo gembol nakicun. Nek mung cangkriman tak kandhani Setyaki, aku ora jeneng pamer ora umuk. Pendhita ngendi kalah karo aku cangkriman? Dewa pisan ora menang mungsuh karo Durna cangkriman karo aku ngono. Cangkrimamu apa mengko tak babarake? Menawi dipun batang wonten mriki kirang prayogi. Anginipun batang cangkriman kedah wonten ngalun-alun negari Ndrawati. Alun-alun. Mekaten Paman. Lho aneh temen. Babarke cangkriman kok ana ngalun-alun. Malah deg-degan pikirku. Apa malah ora kepireng wong pirang-pirang. Mongko alun-alun iki saiki akeh goese do mlaku. Kuwi tenan kaya ngono kan Mustyaki. Mekaten Paman Durna. Nah, ya jan pancen tetelo ngono aku mau manut. Bareng mlaku metu jaba, mongko tak babarake salo kamu. Wis tak kenau. Angger Nata Ndrawati. Pangandika ing dawuh pamanku Mbayana. Kepanen kula nyuwun pamit nggih badhe nanggapi menawi dados aturipun Kang Rayi Mustyaki. Kawula sumanggaken ndherekaken aluran Paman Durna. Ayo Setyaki metu njaba kula ndherekaken Paman Durna. Kadangipun Kakang Dimas Sedewa wonten paringan dawuh Kaka Prabu ndangu ingkang rayi Gumbira Talun. Sumurupaya Dimas iki ana dadakan layone tembung anusuli. Durung nganti paripurna anggone ingsun imbal pangandikan marang jeneng para ewadene piswane Paman Pendhita Durna. Dene ujupe bakal ngampil pusaka Sekar Wijaya Kusuma. Nanging ingsun wis nguningani yen sejatine Paman Durna bakal gawe bribik ing perkara utawa bakal ngangkah antarane Pandhawa jenganti mbangun Balepura Kencana. Mula minangka samudana ngampil pusaka Kembang Jaya Kusuma. Ing mangka cetha yen Kembang Jaya Kusuma iku sejatine paringaning dewa gedhe pangwasane. Aja nganti pisah saka angganing ingsun. Aduh, iya lajeng kados pundi? Busana ingsun pasrahke Dimas Setyaki.
metu njaba bebarengan inging kurang bejane bakal nimbulake perkara kurang bejane si sembire bakal ana perang gedhe mula kang saka iku Dimas Dewa sira minangka dadi badakal wakiling sun mangsa borong pisan aja nganti durna mungsuh marang Dimas Tyaki ih nyuwun pangapunten dalem sewu nungsung werta babar pisan nika upami menika mangke Dimas Tyaki kula pambengi mboten kenging kados pundi yen panes Tyaki ora kena dikandhani Purbawasesa tak pasrahke Dimas Dewa narak ngaten ngaturaken gengi panuwun tanpa pepindhan terwaca dawuh ripa duka kula nyuwun tambahing pangestu medal njawi Kaka Prabu iya Dimas Dewa ingkang ati aja ninggal kawaspadan Samba wonten pendika Kanjeng Rama aja pisah marang paman sira Dimas Dewa enggal awat-awatana aja nganti iki mengko negara Ndrawati kanggo ajang pasulayan nuwun ngestakaken dawuh terwaca pangendikan putra dalan nyuwun pangestu medal njawi iya ya Samba aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa dumadung dawuh njeng sinuwun metu njaba perdandanan bubarna piswanan kabeh para wadya supaya rumeksa kawidagdaning praja aja nganti ana bebasan guyuning rewantang sing satru ing ngestakaken dawuh terwaca pangendikan abdi kepaten nyuwun medal njawi sing ati-ati Kakang Patih aja kurang kawaspadan wis paripurna pangandikan Alendra nglenggana sabda Pandhita Ratu sabda tembung pangucap Pandhita Temen Ratu gedhe panguasane sabdaning pendhita datan kena wala-wali pangandikaning Ratu Rata tiyang sak negari yen kacandra kadidirta Kresna tumama dranceng yekti datan kena lumebek kinarita wong agung sedya kundur gedaton jelek saka dampati nampi gambaran gading kinarebek sangjaning para mbajadi sinawang saka Mandrawa yayah temanten binayang Bayangkari
ilir-ilir bimbing kuwi Dadira Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduk, anakku bocah ayu, limbo. Apa, Mak? Iki mau kowe ngrungokke apa ora lagu dolanan ilir-ilir? Aku ya krungu rumangsa kaya bungah bumbung atiku yung. Ana lagu kok ketok penak dirasake. Iki mau pitutur nok tak kandhani. Lagu ilir-ilir iki jaman semono ingkang ngripta Kanjeng Sunan Kalijaga. Amarga keparingi Kanjeng Sunan iku bakal nyebar agama Islam ana ing tanah Jawa ngono lho nok. Mula njur nang Masjid Demak ngunekke bedhug nabuh kenthongan ora ana sing padha krawuhi. Nah, bareng Kanjeng Sunan Giri sak rembug karo Kanjeng Sunan Kalijaga ngripta wayang mongko ya diriptakake kemau lagu ilir-ilir. Iya, Mak. Iya, mula diarani ringgit Kanjeng Sunan Giri ingkang nganggit lan uga disepuhi Kanjeng Sunan Kalijaga. Ora dine ilir-ilir kuwi apa, Mak? Ilir-ilir tandure wis ngalilir. Kuwi panjenengan Kanjeng Sunan Kalijaga nggo nyebar agama Islam wis bisa rata sak Nuswantara. Wis padha nggatekke lan udah padha nindakake. Ngono, Mak. Iya. Tandure wis sumilir mulane rata agama Islam wis sak tanah Jawa. Bocah angon peneken blimbing kuwi. Kabeh warga dianggep kuwi bocah utawa isih bodho ning bareng wis mundi dawuh Kanjeng Sunan Kalijaga dadi pinter nggone ngrasuk agama Islam. Mula digambarke bocah angon. Peneken blimbing kuwi gayun sak dhuwur-dhuwure. Blimbing mau ora ana kok sing lingire punjul saka 5. Nang di papan blimbing mau lingire ana 5 kuwi pasmone padha nindakno 5 waktu ngono lho nok. Esuk subuh awan luhur, jam 4 kuwi ngasar, jam 6 kuwi magriban, jam 7 kuwi ngisak. Ngono apa, Mak? Iya, aku kuwi iso semono ngendikamu. Lah kumpule karo wong kusuk enak. Iya. Peneken bimbing kuwi supaya bisa nggayuh ngelmune agama Islam kemau nindakake 5 wektu. Njur teruse
peneken bimbing kuwi lunyu-lunyu peneken senajan ngoyo-yo rekoso sing kaya apa ditindakno awit kuwi dawuh Njeng Sunan Kalijaga kanggo masuh dodotira tegese kono kanggo masuh rasa lan penggalih tegese dodot kuwi sandane wong urip kuwi tumindak utawa kasarane kelakuan supaya nindakake kang utama kanggo cara panembah limang perkara mau ngono Damana jlumatana tegese aja nganti nggugu pengaruh saka mancanegara aja nganti kok kemau njur tumindake murang tata drengki srei jalmetakil kuwi diilangi mula di dandamana jlumatana dilingke kuwi supaya becik-becik tumindak kanggo seba mengko sore kanggo munggah ana jaman langgeng muga bisa oleh swarga loka ra ngono merga wong urip kuwi ora suwe kok namung bebasan mampir ngombe cara bocah sekolah diuji nek ujiane iku mau lulus oleh tandha luluse yen ujiane lulus ana ngalam donya manembah karo Kang Akarya Loka kuwi besok oleh swarga minulya ngono njur surak iya sing bener ayo do nindakno limang waktu ngono nak iya kuwi senajan mung lagu lir-lir ning mengku pitutur iya mak iki ngene bejo sing tanpa upama ya nok aku karo kowe piniji dening panjenengane Mas Bambang Fitroh Legawa Atmaja supaya sowan rene nggawa gamelan wayang komplit waranggana ya pepak papat cacahe ayu-ayu dasare wiyagane nom-nom wingi sing meneruskan tas ngebasi iya apa mak iya iki dalang kabeh kok kanca-kanca pengrawit sing ngendang kuwi ya dalang sing ngender kuwi ya dalang sing ngegong kuwi dalang kok mula ya iso kompak ora ngono iki kagungan kajat utawa kersane ngitanke putra kagunge kitanan sing dikitanke panjenengane Mas Erlangga Muhammad Wijaya kuwi sing nembe dikitanke muga mengko pamujiku lan pandunganing kabeh para pinsepuh bisa bocah mau ndang mari njur neruske nggone sinau bisa mbangun miturut marang wong tuwa munggah nusa lan bangsa ngono muga-muga panjenengane Mas Fitra nggon kagungan gawe iki bisa mangke tata tentrem lan lancar bisa oleh rejeki sing agung panjang umure Allahumma amin arak ngono no nalika semana sing rawuh nggone dhewe panjenengane Mas Fitra karo panjenengane Mas Mardi karo Pak Dukuh 5 karo Pak Darmo piyayi papat mau do gendon rukun bujuk aku supaya didadak mayang nang kene nok dadakan wong 6 dina dadi lah rahayune prei ra ngono bisa kelakon aku kowe sowan mrene sak rombongan iki mengko ya muga-muga Mas Mardi mau lestari nggone mimpin krawitan ana ing bojong kene angel dadi pemimpin kuwi ana iya apa mak iya ana sing rada bandel ngono nganti buyer kok iya aku ki ya buyer lho sebabe mikirke sinau HP ora dadi-dadi gaya kanang angger anak putuku do ngojok-ojok mbah mbok yo liyane kuwi mbah HP kok wong cilik mbok sing gedhe kurang gaul ngono aku tuku rega 2 yuta mah ra iso ngecakke mah ayo sinau apiye arep muni SMS malah mlebu mayeng-mayeng cek arep-arep minggu malah ra iso anggere wong do tak SMS mongko urung dong aku malah kleru ora kena kok mak yo iki
Nalika wingi Bapak Darmo ya ngendika, kula tak papanten kewedangan mawon Pak Dalang. Nggih, matur mangke kula kirimi gending. Yuk panjenengane Bapak Dukuh 5 nggih ngersakake lan kadang-kadang kula panitia. Lan panjenengane Bapak Subali uga wis nyengkuyung. Kengene nak nalika ngendikane Mas Pitra bakal ngrawuhke ingkang minulya panjenengane Bapak mantan Bupati Wates nalika semana Bupati Kulon Progo ya Bapak Toyo. Bapak Toyo. Mbok menawa engko rawuh. Angger disediani remi rak mengko ledyar penggalihe. Ah rak ngono. Mula ya nak iki limbukan ora perlu suwe-suwe ngendikane winasis ming kanggo ngepiyake nggone kagungan kersa Mas Pitra. Iki kanca-kanca sinuman lan kadang panitia ngresakake lagu pepeling. Lagu pepeling. Iya, kuwi isine tumrap agama Islam ya tuntunan agama suci. Ora ngono. Kersane kadang panitia kudu dibawani sing bawa lanang. Panjenengane Mas Dalang saka ing Gadingrejo. Sing wingin tas pentas rugi 500. Pentas kok rugi nek nggone kancane kok. Wah, kabeh-kabeh sedulur sedaya ngrawuhi. Aku kan ngrenak ndene ngono kebo bali kandang. Paribasan kebo bali kandang. Nang cilik aku mbiyen nang Depok Tanggul, C. Bar wis ngono terus nderek Mas Hadi Sugito nang Toyan nganti tekan gedhe dadi dalang. Terus bali ulon nang Panceran 6 tahun, yuk ngetan nang Siluwok 4 tahun. Saiki nang Purworejo wis 30 tahun. Wah. Mayeng-mayeng. Ya iki pancen wong prihatin iki kaya ngene iki kok. Aku anggere sawandene kelingan jaman aku cok ambyur nang gejlik ngono mbiyen. Kowe iki ya wani to adus kali. Lho wani nganti mataku abang kabeh mergo aku ki slulum-slulum geblebek barang tak lakoni golek Cirebon. Rebon kok Cirebon. Mbiyen aku anggere saka dhuwur kae ambyur byur wah jero tenan senenge ra ilok-ilok. Ning yo ana plupuk-plupuk. Plupuk-plupuk ngopo? Aku ngentut. Sing ora-ora. Iki tak sumanggake penyanyi Mas Trijoko, monggo dibawani. Bawa apa, Mak? Bawane dandang gula terus tibake pepeling kuwi kersane kadang panitia.